Aku mangan rancalo kowe sing ngopeni aku tuh kowe urusono uripmu dhewe-dhewe. Saiki lakon bener diseri iklar sithik dimusuhi. Ono meneh cerita wong ra kenal dicurhati konco toyan isa-isane melu urusan sing teke ora paham. Iki uripku, iki lakuku apa urusanmu melu-melu permasalahan. Ku apa kowe pancen rasa nek kowe bener dhewe, kowe sing apik dhewe wani miji kanca-kancane. Salah bener tadi omongan padahal sifatnya dewe rong meski karuan. Aku mangan rancalo kowe sing ngopeni aku tuh kowe urusono uripmu dewe-dewe. Ranang kono ranang kene Balkondes Kembang Limus Borobudur. Lakon kleru kabeh dadi sengiti. Dising tangga dising kanca jebulane mung padha. Kabeh sing tak lakoni tetep dadi anggap ala. Ayo coba dandan ana uripmu dhewe-dhewe. Ayo coba benah ana sifat elekmu dhewe-dhewe. Rasah mikir eleke tangga lan kanca-kancane. Aja ngrasane awakmu paling bener dhewe. Ayo nang ditandani koreksi diri sendiri. Urip luwe becik saling melengkapi. Demo Binining Sundans. Subscribe